Rata ya kowe melengsek tenan. Melotrok medhun ngantian. Ya wis ben ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun ya, Tru. Ya. Arep akeh pamundutan lumantar streaming ki pirang-pirang iki tak bar tak bukai. Heeh. Saka sapa-sapa nyuwun pangapura. Sesuk tak caosi nek pas streaming meneh. Oh iya. Muga-muga mengko bengi streaming meneh saka Ngayuja. Ya. Men ditonton meneh ya, Kang. Heeh. Ya, muga-muga ngono. Krepek gedang krepek tela, Tru. Ayo wajib gotong royong udu. Krepek gedang krepek tela sithik edang waton rata. Heeh, Ndang, sithik edang waton rata. Sing baku kecekel sediane kabeh. Derek Sugeng Tanggap Warsa Kabupaten Banyumas sing kaping 448 tetep reja rukun ngrembaka ya truk samu barange. Amin. Ayo diteruske dhisik lakone. Kari setengah jam. Ayo. Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati. Mun wonten timbalan Yayi. Sawetawis anggen paduka kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Sawetawis ingkang ngrayu dereng kepareng munjuk atur krana kodheng raos sing manah kula. Anggen kula sampun nandhuta dhateng ingkang putra pun tetuka supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nanjihaken dhateng Kyai Lurah Semar Badranaya. Paran sababipun dene sampun wonten tigang candra mboten kepareng sowan wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, mangsa mangke sampun ketingal Gatotkaca Suwangersa Maduka Yayi Samyaji. Mbok menawi kaselak nata ing penggalih Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tumuntenan nimbali piswanipun ing putra ping Pringgondani kasinggihan mekaten. Gatotkaca wonten timbaling ngadhawuh Maradyage matur marang awakmu ing Ngamarta miye mungguh purwa madolan wusanan ninggir. Sewu-sewu kalapadanipun ingkang putra Dadhah Wadana. Ngantos sawetawis dangu anggen kula mboten sowan ngersa paduka krana katrem mapan wonten ing Karang Kadempel. Yen to pancen mengkono tumuli gage matura parang sedyaning Kyai Semar dene ora kepareng sowan ana ing Praja Ngamarta. Oh Prabu, wale-wale menapa? Cetha wantah ngendikanipun Kyai Semar Badranaya bilih gesangipun tasih mardika mboten kabanta dening sinten kemawon. Dewa semanten ingkang putra handhesek rembag dhateng Kyai Nayantaka supados sak mangke kersa sowan dhateng negari Ngamarta. Namung panjenenganipun Kyai Semar cetha kula tampi Pandhawa saged hambayong dhateng Kyai Nayantaka. Menawi saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Wa Prabu. Miatrangen ing kalanggiman aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang sumsara tetan padang. Kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing Yayi kadanging pun Kakang Arjuna wonten maring adhawuh Maradyage maju kene Dimas Panengah Latmara Sang Arjuna menyokang kamanungsan kasrepan tingkang ngungsung Arjuna wonten maring adhawuh Koko Prabu ora susah dadak nganggo lidah sinambung mestining siadi midhanget apa kang dadi aturat majamu tetuka kala nono Maradyage upadineng kang aran Sekar Tunjung Seta. Ayo kongsi siadi sowan ngabyantraning pun Kakang lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi Arjuna
Prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu piyanana ingkang rayi madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Narapa Kresna tantulasa hanyakara mring Sang Resi cah Nawisata. Yayi kula wonten paring dawuh Koko Prabu bidaling kadang kula pun Arjuna nalika semanten sajak ambalang liring dhateng Raka ing Ndarawati mila kelawan kula badhe tuwuntat lampahipun kadang kula panengah Koko Prabu, kula semanggaken kasembadenan botenipun kadang kula Arjuna anggenipun ngupaya sekar. Oh nggih ngestaken dawuh. Dara. Nggih. Ayo tut laku jantrangipun Kakang. Kresna kakangku ayo tak dherekake. Pramara rakang wasraya ngambrengan. Ndara jangan nongko. Janaka. Jangan nongko. Kowe iki yang apa to, Kang? Ndara Janaka metu kok tok rangkul anggepe kuwi kadange apa piye? Apa adine apa dulure tuwa? Ya Sinarawedi ora. Nolo garing dalem. Petro dalem. Aku tak takon karo kowe Maragagi Wangsulana pitakonku nggih. Apa sing dikandhake Gatotkaca? Atmajaku mau pancen kepara nyata. Leres. Bapak ngersaken Sekar Semboja. Oh, Sekar Tunjung Seta katur ngersanipun Bapak. Bener. Mula ora kok udut. Watuk ora kowe. Bayi ae ora udut watuk terus. Ana bayi. Nek emi. Ha iya. Hubungane apa kok jenenge ra emi ora. Bayi me yo men kaya. Aku arep goleki menyang endi Panakawan. Selagine jenenge wae lagi ngerti iki. Panjenengan menika satriya lantip panggraitane. Satriya pinter tur dasare ya wasis waskiteng SD ing samubarang lir. Iya. Mesthine mboten ajeng kekilapan to, Den. Ya digoleki teng pundi? Lho. Kaya sampeyan nek gayuh wahyu nika lho. Kira-kira jagat ora ana sowan kayangan. Lho, nek cara kula ngaten. Lho, ya ta, Tru? Ha iya. Ha kok meng kaya perkara Sekar Tunjung Seta kok mbingungi. Aladene le panjenengan menika mantasaning titah unusaning jalma, pitataning menungsa. Meng perkara Sekar Tunjung Seta kok bingung. Gunjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Midhanget aturipun kula Nala Garing Sigra tanggaping gati Sang Arjuna. Matek aji sepyangin. Mesat ngegono sowan Sang Asih Prana.
rada ngantuk iki, Tru. Heeh. Wis tak cek. Tang ngono penak kok tang bluk. Iki. Ayo wis ben ora ngono kuwi sok makler barang itu. Ah, mula ki ora sok nyanyi-nyanyi nang kendaraan. Wong yo ora. Ah sapa? Mula kancane do medun Jumatan kok ora dhewe. Genah kudu dibasuh 7 air. Ayo. Ya saya. Kok ngejak omong sinden barang ora. Dinteni kene Ndara Janaka. Ha iya, mbok menawa kasembatan gareng ya cerdas kok le ngandani nek kudu sowan Sang Marse. Sapa? Marse. Asih Prana. Hah? Asih Prana. Marse Klawer. Asih Prana. Marse Klawer dengkulmu mlocot. Marse kadi pira? Ya isa-isane kelingan ora. Kanca e. Kanca apa? Oh iki kanca ya. Engko cegah lek truk mbangane esuk-esukan ngantuk. Wis ora apa-apa ora masalah sing dong men kancane dhewe ora apa-apa. Ha iya. Men do melek. Iya, yo dinteni ya. Ya. Oh, Mas Tunama Sidam Karing Bawuna langgeng. Mboya pangling titahku Jangkara. Lesmana ing ngabiyantara ning ngarsa ulun padha rareja sak prapta kita. Tansah pinaninging kawidadan niring sambika sowan kula pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya ya nggih luntampa. Akarya bombong Tyas Ulun ora liwat pangestuna Nampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantara? Mula diake matur marang panjenengan ulun nggih Lesmana. Pukulun wale-wale menapa? Sepinten genging kalepatan kula diagung pangaksami. Inggih krana awrat-awratipun nampi kewajiban saking Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya. Anggenipun adreng kepengin amboyong dhateng Kyai Nayantaka kundur wonten ing tanah Hinding Pancawati. Iwa semanten Kakang Semar nggadahi pepanggil reruba ingkang wujudipun Sekar Tunjung Seta. Monggo Lesmana dereng mangertos wonten pundi thukulipun. Upami wonten thukulipun madyaning jagat tartemtu kula ingkang badhe amethik wujuding Sekar namung kemawon paduka pukulun kula aturi paring dawuh. Iwa dene mboten wonten thukulipun wonten ing jagat. Upami thukul wonten ing kayiwangan pukulun klilanana. Dinten sak mangke nyuwun diparilah paduka Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong wonten ing Janaluka pukulun. Tunama Sidan Karing Bawuna langgeng. Mboya pangling kaya Arjuna kasinggihan pukulun. Ana wigati apa dene kita ngabiyantara ngarsa ulun kekilapan manapa pedaga pukulun menika mangertos dhateng mobah musi ing titah. Sampun malih namung manahipun ingkang abdipun Janaka nadyan jagat menika ginulung dening paduka pukulun badhe kasembadan pukulun ing kagatri sang kapirang urinangkul kinembet-kembet dosang reknaning bawana ing Arjuna lan Lesmana sayekti kakarone duwe panjangka ingkang tetunggalan. Wujuding Sekar Tunjung Seta, ayo kongsi ulun dinakwa Mboya Adil. Mara Sekar bakal ulun balangake sapa ingkang bisa nyandak playuning Sekar ya kuwi ingkang bakal antuk wujuding Sekar Tunjung Seta ngger sakroron. Raden Janaka luwih enom nanging kurang trampil trengginas. Mara sawangen Lesmana ingkang ngukup wujuding Sekar Tunjung Seta. Raden Lesmana aja ngungalake dodo. Aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Bareng mati tak wujudi reganing ati.
nggih nyorebut wujuding Sekar Tunjung Seta. Nalika semanten padha-padha digdayane, padha-padha rusane lan kasektene galaning jagat galaning para dewa. Sekar Tunjung Seta binelah dadi loro. Ingkang siji awarna putih, ing siji awarna biru kagat kadra kasang satya kekalih. Kakang Semar mara aku ingkang bisa mboyong Sekar Tunjung Seta Kyai Nayantaka. Sekar binelah dadi loro, ingkang siji warna seta, ingkang siji warna biru. Aku uga ingkang bisa ngaturake Sekar ingkang awarna biru, tegese aku uga duwe wenang bakal mboyong Kyai Semar. Aku ingkang bisa ngaturake Sekar Tunjung Seta. Hati-hati lho, Pak. Sing adil. Hati-hati lho, Pak. Sing adil iki satriya bebayani kabeh. Nek nganti gelut perang, wah jagat iki iso geger ya, Tru. Embuh. Gelut ya, Tru. Lho. Ngopo kok gelut? Kowe ora kompak e. Saya esuk ketok arep mateni pasar aku kowe. Mengko nijane angel lho. Ya, Tru? Heeh. Ha ngono dadi kompak. Kudu ngati-ati, ora ngati-ati iso gawe geger jagat saisine. Ya, Tru ya. Heeh. Gong. Tutuk ora. Men. Ya buti kabeh. Aja. Ngawur kowe jenenge. Aku nekat lho saiki. Iya. Mudhar ora we, kapokmu kapak. Ra penak rasane. Ya ngenteni liadan sih. Heeh. Kaya ning Wonosobo. Ha iya.
Pak, piye leh mung ngrampungi perkara iki? Ora, semari iki arep wis tuwa iki anggere dijedeli driji dimut. Iki mung dadi sanepa. Kembang siji dadi loro, loro dadi siji, kembange tak gathuke. Ya monggo, Pak. Pancen iki sing tak goleki. Nek iki neng kene, aku ya wis ora arep pindah. Ateges pancen Semar mapan ana ing Karangkadempel, kateges ke bawah keperintah negara Ngamarta. Den, kula momong kali Ndara-ndara kula Pandhawa, Den. Wis tak anggap adil wae lah kok isih panca bakah. Petruk kono ditututi bendaramu kae digatekke nggih. Yo Gong yo. Jang kancing langit kelap-lapaton. Perengin sanging risang mawe gandrung. Aja mbok anggap kowe ngukup Kyai Nayantaka. Lega atining Lesmana lamun isa nglangkai bathang Lesmana. Boyongan Kyai Semar kelakon penjangkam. Menika sinten dipun tepangaken Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Menika sinten Nalindring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nlonjong botol anggenipun ngambandir gantara tumuju dhateng kadang kula Arjuna anggenipun Pancabakah. Menika rayi kula sinuwun boten nerimakaken menawi ngantos rayi kula alit babak kulitipun ageng. Muncrat marusipun kula ingkang boten narimakaken. Ning rak sampun lajeng ngrubut dhateng kadang kula panengah. Kula boten badhe maelu. Sinten ingkang ngrencangi Arjuna menika teges mengsah kula. Kula ingkang badhe ngrencangi kadang kula pun Janaka. Menapa sekinten Sira Prabu Rama Wijaya saged ngungkuli dhateng kadhedayanipun nata ing Ndarawati sinuwun manteng paningali Sang Rama Wijaya. Ing cipta datan wonten Nalindra ingkang wantun anapaki kridaning Nalindra ingkang wis kasembadan ngratoni Triloka kejawi amung nata Ndarawati. Mila tumulten anyawang dhateng nata Ndarawati mulat lenggahing Sang Hyang Bathara Suman ngalumpruk datan padaya nata ing Pancawati. Boten ana babar pisan gumun raos sing manah kula. Dene wonten Nalindra ingkang wantun anapaki kridanipun Rama Wijaya. Jebul paduka pukulan ingkang sampun tumimbal manuksma wonten ing angganipun nata Ndarawati. Duh pukulan Sang Hyang Bathara Suman. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung paduka sampun ngantos negahaken dhateng kula. Benjang kula kedah manuksma dhateng angganipun nata Ndarawati pukulan. Koko Prabu. Upami paduka badhe ndawahaken pidana kula mboten badhe selak. Sekar ingkang sekawit wujudipun setunggal inggih menika Sekar Tunjung Seta. Sareng kula anggirebatan Raden Janaka mbelah dados kalih ingkang setunggal warni seta ingkang setunggal warni biru. Kula piyambak mboten saged andungkap pangendhanipun Kyai Lurah Semar. Anggenipun paring dawuh loro dadi siji-siji. Ora bakal iso dipisahake Kanjeng Koko Prabu. Yayi, satemene si adiwus antuk dalaning kasuwargan. Sarana sasmitaning ngendikaning Kyai Semar ingkang paring pangandikan loro dadi siji. Arjuna lan Janaka utawa Lesmana lan Janaka ora bakal dipisahake. Ya Arjuna minangka dadi swarganing Lesmana. Wit sore mau metu lagi metu saiki. Nganti keturon. Yo.
Rantak-rantak lakuning Wadyabala saka Pancawati Prabu Rama lan Raden Semar trabung saka Dirgantara. Hei! Soe Wanara Kusika Seta Raden Anoman ya senggana wah critake togok Senopatine Prabu Rama katon nggonmu bakal nglabung tindahing pepundhenku ora ntemake sedane Sudarmaku Raden Bigananda aku anake lanang sirmu piye ayo belano nusula gerangamu bola bali nek percaya karo Kakang Durna kuwi ora ana rampunge goleki Sekar Tunjung Seta saben pasar dodol kembang digoleki saben pasar dodol kembang digoleki entek-entekane ora entuk gawe surak mawurahan manengker gumuruh yen to Semar momong karo para Pandhawa Kurawa ambyak awur-awur awar-awar tabuh kalih pas jamipun Petruk ingkang kula dhep saben winten wonten ngajeng menika. Walah. Monggo dawuhing para bapak-bapak panitia menika semanten dawuh kaliyan Petruk wonten wingking kelir wonten ing pendhapi kala wau saderengipun adan sepisan. Wah, berarti setengah 4 menika Petruk kedah sampun tancep kayon paripurna anggenipun ngaturaken pasugatan ringgit purwa gagrak campur. Mula menika dipun wastani ngayoja ya jane udu. Dipun wastani ngayoja ning kok cangkem-cangkemane kaya Piyai Sala ayo. Ya sak. Wonten-wontene ling ngarani kula menika trimah mawon, mboten dados menapa. Nderek mangayu bagya tanggap warsa Kabupaten Banyumas ing kaping 208. Mugi-mugi tansah reja, mugi-mugi tansah ayem, tentrem, rukun. Lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa satemah sedaya para ing sami lenggah wonten ing Kabupaten Banyumas mriki pinayungana ing karaharjan suka basuki lan kebak ing kabagyan menika saged kula aturaken matur sembah nuwun Mbak Agnes Monisil ya isih kepareng lenggah jan matur sembah nuwun matur sembah biasanipun bintang tamu niku nek ning yoja niku mung limbukan tok. Rada angel kandhan-kandhanane anggrimune dokon tekan gara-gara ngoten iki sok angil. Mula kula menika acung jempol lan angkat topi kalian para Mbak Agnes santen. Tasih gara-gara menika tasih keparang lenggah matur sembah nuwun. Ngrencangi dateng Petruk ngantos paripurna, Ndak omong wae ora ana gunane mengko isih akeh pamundutan saka komunitas pecinta wayang Banyumas. Ingkang kala wau sampun atur nawala supados nyuwun wujudipun tetembangan mangke ndak ketelasan wekdal mboten wonten ginanipun. Ya wis ana sing nguyuh siji. Ning wis ora dadi ngopo. Karang ngampet sewengi kadang kala ya kangelan tenan. Mongko nggone ning lapangan ayo le mlaku dadak adoh banget.
Wes, tekan gone gara-gara bali mrene wis menyura ya. Ning nek isih enom iki biasane ra apa-apa. Nek sinden sepuh sing mesake iki. Toilete adoh, kepoyo. Melayu banter tekan gone wis entek. Ayo wis. Wis kacret ning dalan ten. Dereke Ndara Garutkaca ya ora usah kesusu-susu. Ki netepi kewajiban manjing wanci gara-gara. Ayo. Ora ketang satriraman, ora ketang sedhela. Ngaturake apa pamunduting utawa panyuwuning para rawuh, para sepuh, para pepunden ingkang bengi iki isih kepareng lenggah. Aja kuwatir to. Arep gara-gara iki mau tak simak. Iya. Sing penonton streaming masih 2000 piyai lebih. Oh iya. Ya syukur. Dadi aja kendho semangatmu. Ya pancen malam Setu ya neng sing mlebu, eneng sing libur, mula ya ana sing kundur, ana sing isih lenggah neng kene, sing isih lenggah neng kene iki mbok menawa sesuk Setu kuwi 5 hari kerja. Lah ya. Ya wis bener. Mula penak utawa nek aku ya wis ora dadak kerjane tindis, petani we malah jos. Heeh. Kaya wingi bar panen jagung. Oh ya syukur. Pirang-pirang kalau neng omah. Nek arep jupuk-jupuka dienggo anak-anakmu, dienggo bojomu. Ang omah kok ya teng krumbruk kae panen apa, Truk? Semangka. Semangka? Nggonamu kok ora ana sing teng krumbruk, Gong. Gagal panen. Gagal panen. Atau tanduri apa? Tak tanduri pare pahit kabeh. Tanduri pare kok pahit. Pare yen biyen pahit goblok ora. Heeh, jan mangkel aku. Ya ora sara apa-apa. Ya. Wah, swasana alun-alun ya gleleng ya, Truk. Iya. Ya apik tenan, ya jembar tenan, ya kotane ya apik tenan. Ha iya, iki nek arep neng mall ming kari kono kuwi. Ha iya. Kepenak le dolan. Aku sore mau wis mlaku-mlaku e. Ha iya. Ning wong dodol kene iki rumangsaku agyune kurang tinggi. Lho. Sebabe ngopo? Aku tuku pecel. Pecel. Heeh, kae sing tumbuh-tumbuhan dikai sambel kae. Tumbas pecel ngono. Kono linakoni anakku pedes mboten. Ambuh rong mangane aku. Lho, tegese pedes mboten ki. Kowe iki ngarep iki pedes apa ora? Ayo ora ngerti, wong aku urung ngemplok kok. Wo, pindah aku. Pindah. Terus dodol mendoan. Ha nek kuwi cara kene kuwi. Heeh. 2003. Wo. Tak lokke genah mambu iki saiki 2019 kok aku mendoan 2003 kok didol 2019. 2003 ki 2000 entuk 3 goblok. Ora ro mendoan 2003 jamur kabeh. Ayo wong kata-katane ngono. Ya, iki lho nawala malah saya akeh sing teka. Ha iya. Ceka sapa, Truk? Tak wacane sik. Kagem Mas Petruk nyuwun lagu Kidung Wahyu Kalasiba. Wah. Kagem dumateng Pak Triyono. Asisten pemerintahan saking kula paguyuban Kopendes. Iya. Kopendes ya apa, Kok? Kopendes ki ya Koperasi Penduduk Desa. Ngawur Bagong kira. Manut aku ta, Truk? Ya wong aku ya ora adong kok. Udu wong kantoran Kopendes ki wis Kopendes ngono wae. Ya. Ki saka panjenengane Pak Dirno. Oh, nyuwun sinom parijata mugi katur kagem sedaya para pamirsa sugeng mirsani. Ya, kepareng arep nyekar pribadi, nyekar piyambak. Ya, diaturake. Nih ya kejaba saka kuwi sing sore mau nyuwun dipinangkani sik, Gong. Ana sing nyuwun apa? Kutut manggung. Wah, iya, Ning. Saka penggemar pecinta wayang Banyumas. Ha iya. Ki apa layange ijik nang kene kabeh dalang Banyumas ditulis nang kene, jadwale dilebokke nang kene. Iya. Iki termasuk tresna awake dhewe wong jadwale awake dhewe ditulis nang kene, Tru. Ya matur sembah nuwun. Sapa sing nyekar? Kutut manggung ki nek arep mat-matan sing kepenak laras-larasan ya sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Sing endi? Sing nembang anu mau apa jenenge iki gerajakan mau alusan ya iso welo aja timbe Tru. Iya
Mbak Ayu Purwastari, mangga. Slendro napa pelok? Slendro nak. Slendro wae pelok. Angel nyuwara. Angel slendro le pelok. Wis ta rasane ta, Tru? Iya. Ngono masaku kok areng-areng ngoso wae Bagong. Yo. Wayahe wis. Wis ngene iki karo ditunggu sak rampunge, Tru. Ya. Karo ngaso. Lah iya. Onjo tenan iki tenguk neng omah, dasare omahe duwe pendopo, nganggo kursi resban sing kayune kayu jati. Ha iya. Ngedep kopi panas, nyamikane martabak isine ndok gemak. Waduh. Karo nyetel radio dasare tipe anyar mongko ya stereo. Waduh. Stereo, setel ceklik. Ngemplok martabak, nyeruput kopi, ledilit ana wong teka nyaur utang. Wah. Uripe kaya ning swarga kae ya, Truk. Ha iya. Ayo tonjo pokoke. Nek kowe omahmu ana pendapane ora nek aku omah minimalis. Minimalis ki piye, Truk? Ming 2 meter kali 1 meter. Saking minimalise kuwi. Turu ya ngadeg. Ya nggo turu, nggo adus lan sak piturute. Kere ngono wae terus Ras. Dadak minimalis. Ya teruske. Oh. Genti sing manggung jajare ndak mung do meneng wae. Heeh. Uwange kaya patung doan. Mung ketap-ketip. Sing tengene apa kiwane? Tengene, ayo. Ya. Men do manggung, njajali kutut iki. Iki tok men semene iki kutut kabeh, Truk. Ya. Ana sing Jawa ning blasteran. Coba Si kutut nek ngene iki wis jutaan iki, Truk. Iki nek ming plangkringane empringe toklek iki. Iya. Kudune cor-coran. Nah, nek ra cor-coran ya dilas. Tengene. Ya, tengene. Sapa Mbak sapa? Mbak Cita saka Purworejo. Wah, ming diampiri mau nek ngono. Ya, Mbak. Oh, piye iso macekluk ngono. Kutut kok iso nuklek kaya ngono jan. Asem tenan. Ya. Padahal iki digoleki cucuke angel lho, Truk. Cucuke ngarep mburi cucuke iki jan padha gedene. Ha iya. Yo, tengene. Yo. Ha iki. Iki kutut blasteran karo Doro. Amergane wulune angel ditebak. Ya coba kaya ngapa. Wis cukup. Saiki kiwane ayu. Ya, Kae. Wo, iki udu kutut iki. apa? Mentrok. Ya ora ya kutut kok ya. Iki munine mung siwa. Yo coba. Oh, reketek. Kong. Oh, ngandel ora. Ayo karo nyosor kok. Mula ya kong. Heeh. Kiwane. Ya. Presiden ra tau omongan, ra tau meneng wae. Pancen wonge menengan. Bisu. Ya ora kok bisu. Aku bisu kok kon manggung ora ngono. Yo Inet. Yo. Ya. Kong. Iya. Kong. Wis. Terus-terusan turah kok ya. Heeh. Kaya ditus. Ha iya. Kong. Ya, sing pojok dhewe kae. Heeh, yo. Puter lumut. Puter lumut ki kaya matane abang. Ha iya. Kae ora puter lumut nek kae matane abang ki kolik, ora puter lumut. Nek cara nggon aku puter lumut ya. Oh iya. Yo, reketekung. Sip. Nah, terakhir kutut blasteran karo banyak. Iya. Masa banyak. Iya gedene semono kok. Ur ketengak. Ur ketengak ki cara ngendi ora? Iya, mangga. Iya Mbak Agnes. Melu nganu apa? Aduh. Ketekung. Wah, jan. Wah. Dian dandan ya wis minor-minor jagani nek ana wiyaga kilaf.
Hilaf ngapa ora? Mboten sing hilaf lho, Mas. Lah pripun? Sing manda mendem e. Sing manda mendem, mandar iki apa? Pada mendem, nggih. Rada mendem, mandar. Aku mau ya diomongi, anak mboten dahar sekol nggih, dahar boden. Wah, mengko senani bojone boden aku ya. Boden ki tela. Oh, cara kene beda-beda ta tela. Boden ki tela. Pohong ki ya beda. Pohong. Kowe doyan apa? Pohong ran 12. Kersan. Bae rak pohon gong ora wis meneng. Musnane arek ora teruske Mbak Ayu, ndak ora rampung kok. Alhamdulillah sampun paripurna. Purwa madya wusana mboten wonten ingkang cicir setunggal kemawon. Ya Semar. Kula ingkang sagah momong dhateng para Pandhawa mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Semar iya. Mugi-mugi sedaya cariyos wonten ing pagelaran ringgit menika wonten ingkang sae lan wonten ingkang boten sae. Sing apik monggo saged kinarya sangu anggipun napaki gesang wonten ing alam padang. Sing ala dibuang sing adoh aja dadi wisuna. Iya Semar. Purnaning gati menawi wonten lepat kula sak rombongan nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah. Sura Sudirajane ingkang rat suh brasta kaping ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih. Suminten ketiban cendela cekap semanten atur kula cekap semanten crita kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura Ndara.